Pro Audio. Iki lho. Segoro Madule. Ada Mas Mimi, ada Mas Jupre, Fitna, Wekolade, Dewi, Pahu, dulur sino iki paling ro lagu yo rampung. Ayo sing arek nyanyi-nyanyi. Heeh. Arek apa ora? Ora, nggih. Ora, nggih, ora. Hah? Nggih. Akhirang. Ojo ngalamun, arek nyanyi ora. Ora, yakin? Bil. Wis, iki rampung.